sumeblak sorote duman pratangga pati sunare dinapit gunung temah temlawu sorok lembayu sumanggurat lembang socane nganggo rapuh naratas sunaring diwan arako tinampi sirang ping pendopo dalem cemoro gading marmo datang muka kawis tinggal gila puneng sirang abet mantulaken sorote diwan pratangga pati kaliyan nyebut asmaning Gusti ingkang maha welas lan sarta maha asih amor wani naragwa kandha undita ingkang minangka dadya pambukaning carita lah menika warnane gumlaring pratapan cemara gading ingkang mapan wonten ereng-erenging Ngaladaka utawa ereng-erenging gunung marmo datang mungkal kamuntuk asri sesawangan ana ing pratapan lenggak-lenggok ilining toya ingkang saking mijil saking sendang kang pening dirtane pinara para playune bendung-bendung pinayong ileni sawah miyang patah galane para kesmo para kesmo wekal pangkulan ketanem satemah bumi cacek kang datang ana kang sela kawis tinggal ijo royo mertanggani kamuntoneng kono datang kirang sandang pangan lan papat wasinen bangkeng minangka dadi ketuan ganing pertapan cemara gading ingkang pus ndungkap yus uwa nggih ingkang apa parat sang penemban begawan Jayeng Sabdo nadyan kawa sepuh paranggene tasan pinaringan bagas pewarasan nalika semana den adhep dening ingkang putra tunggal ingkang asasilih sang Dewi Jayeng resmi ingkang tansah sumuyut ana padane ingkang Rama sawetawis Denira samya lelenggan kidul kalbu minangka pralambita kalamunta sang wiku asa medhar sabda Lirik bulut kaporopo perisang moroke
asing marek buku sahabatku.
Nduk Jayeng resmi. Ana dawuh apa Bobo? Miji marang anakmu aku Jayeng resmi. Ora lah upamit karo bapak ki mau basubuhan ta iki luhur kowe lagek mulih saka ngendi ya Nduk? Bobo nyuwun pangapura aku rada suwe nggonku ninggalake dalem kene ya mung ngestokake apa sing dadi kewajibaning anak menyang wong tuwa. Sawetara aku ora mulih mergo aku umbah-umbah ana ing tlaga. Umbah-umbah iya. Lah umbah-umbah ya umbah-umbah. Lah kok nganti saya ini kok suwi men. Wong nyatane 3 dina iki aku ora iso umbah-umbah. Mergo 3 dina iki udan grejek ora ana lerene wekasane. Umbane nganti tumpuk-tumpuk kaya gunung. Aku ki ngumbahi sandangan ora sandang aku ning yo sandangane Bapa Begawan Jayeng Sabdoga. Ngono ya, Nduk. Iya, Bapa. Yo. Ingkang angka pisan. Kowe tak derekake ngegungake rasa puja-puji syukur kang jero marang kurbaning Gusti ingkang ngakarya jagat kang wis kepareng malimbake berkah kenikmatan marang aku kelawan kowe. Rak ya ngono to, Nduk. Bapa. Piye? Aku tak takon saben-saben Bapa paring pangandikan. Ayo padha ngegungake rasa syukur marang kurbaning Gusti kuwi maknane kepiye? Tegese kepiye? Syukur marang kurbaning Gusti kuwi wajib tumrap wong urip ning alam donya utawa tarima kasih jawane matur nuwun, Nduk. Matur nuwun. Iya. Karo sapa? Ya karo sing gawe urip. Mergo Gusti Allah paring dawuh lumantar kitab suci, sok sapa wonge gelem nyukuri kanikmatan kang sun paringake marang sira, yakti la azidanakum, yakti sun tambahi. Wala in kafartum. Sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatan kang tak paringake marang kowe, he menungsa, siksaku yang amat pedih akan menimpa padamu wahai menungso sing ora gelem ngegungake rasa syukur marang panjenengan ingsun Allah. Lah kuwi lho, Nduk. Sing tak nggo paugeran, sing tak nggo pancatan. Muka yen to tanpa berkah Gusti ingkang ngakarya jagat, aku karo kowe iso silaturahmi, iso jejagongan ana ing papan iki. Rak yo ngono to, Nduk. Pancen bener pengendikaning Bapa penembang. Nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat selamat kuwi kudu disyukuri rina pantarane wengi. Conto bengi iki. Upama awake dhewe ora diwenehi nikmat sempat karo sing gawe urip, apa kelakon iso sapet jagong ana ing papan kene. Rak yo ngono to, Nduk. Mesti enek acara liyane saengga aku karo kowe ora iso sapet jagong kanthi pertitis kadidene bengi iki. Rak yo ngono. Iya. Bener ngandikaning Bapa. Lah sing angka 2 nikmat sehat. Lah iki lho, lah iki lho. Sing kudu awake dhewe matur nuwun karo Gusti Allah. Pinikmat sehat. Mergo apa? Puluh-puluh duwe bondo pirang-pirang. Puluh-puluh duwe omah sing magrong-magrong. Puluh-puluh duweni kendaraan sing pirang-pirang. Puluh-puluh duwe bojo ayu. Nek karo Gusti Allah ora diwenehi sehat, kapan anggone bisa ngenyami kanikmatan kang diparingake karo aku karo kowe. Jadi sehat kuwi penting. Loh, nemen. Nomor 1 urip nang donya kuwi sing penting sehat. Ngono. Sing penting awake waras, awake sehat. Nek awake waras arep mangan kae ora apa-apa, arep ngombe kae ora apa-apa. Coba nek awake kebak karo penyakit. Duit duwe. Pirang-pirang para turah-turah. Tuku gula kuat yen perlu iso ngedekne pabrik gula. Ning karo dokter ora entuk ngombe sing mengandung gula. Mergo apa? Kena penyakit uyuh legi ya jare. Uyuh legi kuwi apa? Kencing manis. Duit duwe pirang-pirang. Tuku sate kambing kuat.
Ya toh, yen perlu sak bakule sate to kuat dituku. Ning karo dokter ora entuk mangan sate kambing mergo duweni penyakit ludira inggil utawa darah tinggi. Jajak, kaya ngono ki kapan anggone ngrasakne kanikmatan urip ana ing alam donya. Mangan iki ra entuk, ngombe iki ra entuk, ngombe iki dilarang, mangan kae dilarang. Coba kaya ngono ora grantes ana ing ati. Dadi sehat kuwi penting, sehat kuwi penting. Sehate raga nganggo ulah raga ngetokne keringet. Aja nganti kena penyakit. Tenang, Nduk. Wis ta. Wong nek wis kena penyakit, saya-saya kena penyakit jero utawa penyakit dalam. Kuwi angel tamban-tambanane. Penyakit jero, penyakit dalam sing angel tamban-tambanane kaya to contone jantung, paru-paru, usus buntu, ya to. Lever lan liyane kuwi mujudake perangane penyakit jero sing angel ditambani tur dideteksi ya angel nek ora dokter ya ta kuwi tur larang ragate beda karo kena penyakit jaba ki gampang dideteksi cara pembuki sing mentereng tur gampang ditambani murah ragate contone penyakit jaba sing murah ragate panunen kadasen kena peso utawa kena lading dibetadin 2 dina 3 dina wis garing kena penyakit jero kuwi angel tambanane kula apa wae apapun itu kuwi lek manggone ning jero kuwi mesti regane laris larang iso laris regane iki mesti larang apa wae to pokoke manggon ning jero kuwi mesti regane larang. Contone nggon gawean ya sing jero regane larang nggon gawean insinyur karo kondektur kuwi bayarane mesti akeh insinyur mergo apa insinyur ki sekolahe dhuwur ragate akeh tur to sing nggih nyambut gawe ora ketok moto sing mapane ning jero sirah ya kuwi otake sing nyambut gawe akale sing nyambut gawe bekasane bayarane ya yutonan yen perlu atusan yuto beda karo kondektur ora perlu sekolah dhuwur sementing awake waras iso maca iso tulis iso dadi kondektur nek insinyur butuhke sekolah sing dhuwur ragan sing akeh mula nek nyambut gawe bayarane ya larang kuwi contone apa wae kok ning jero mesti regane larang sing ning jero regane larang sing gampang ditampa sakliyane gawean sing iso disawang saiki sing kena nggih conto saiki apa iki lho sawangan jentret eneng eneng jarine sinden sing dinggo ki paling pol kuwi 250.000 ki paling larang. Lah jerone jare apa entuk 250.000. Sing etan dhewe. Ngono yo kok iya. Nek nganti jare karo sing dijari utawa jero jare kok larang jarike. Kuwi berarti jero wis iso. Ngono yo kok iya. Lho, kena nggih contoh, kena nggih patuladan. Kula sing darani sehat kuwi baku, sehat kuwi penting. Ngono ya apa ya. Rada maju tak kandhani kumung iki wektune mirunggan. Aku pengen jagongan karo kowe sing duwe wigati kanggo apa to? Ya kanggo awakmu. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
Sing bak itu jarek anyar-anyar lah.
Apa? Lek mau tuku rokok wis. Lah ora dikeki rokok karo Pak Gianto Pitik. Jane wis dikeki ning kleru kok. Jeneng rokok Sampurna sampur ngambil dikeki penagol. Lah dene sampur ngambil lagi dikeki penagol. Ono yo kok. Akhire ketemu eleh tuku dhewe ya. Nduk, apa ana dawuhmu apa, Bobo? Aku wong tuamu, aku bapakmu. Tutur uwur karo sembur kuwi wajibane wong tuwa. Merga wong tuwa kuwi duwe kewajiban yen to duwe anak, anake wis lair, kuwi menehi jeneng sing apik asma Winarya Japa. Kuwi sepisanan. Lah sing sak banjure ya kuwi dewasake marang anak. Iya ta? Gedhekne kelawan anak. Sing angka sak banjure ya kuwi nyekolahne anak sak dhuwur-dhuwure kuwi kewajibane wong tuwa. Lah sing pungkasan kewajibane wong tuwa nek anak wis dewasa, wis sekolah kanthi pinter, ngeraih gelar sarjana, kuwi ngrabekke karo anak mau. Yen to wong tuwa wis ngrabekke anak tegese wis gugur kewajibane wong tuwa. Ora ngono to, Nduk? Iya ngestake dawuh. Lah iki dina rumangsaku lehku dadi bapakmu nganti slendro rasaku. Aku nglairke kowe sing nglairke aku mbok. Iya mbokmu sing manak ki mbok. Bener sing manak mbokmu, nek sing menek mbokmu aku. Nek ora mbokmu tak penek apa iso manak kowe. Wis tak gedhekke, wis tak sekolahne kanthi pinter. Ya ta. Wis gelar sarjana. Lah bapak kepengin tuntas kewajibane wong tuwa ya kuwi mala kramake utawa ngrabekne kowe, Nduk Resmi. Umurmu saiki pira? 24 ya wis punjul selawe mlaku. Adalah. Lho. Wong desa kaya dene ana ing pertapan Cemara Gading kene, cah wedok iki umure liwat 22 kok urung rabi. Kuwi cekala mangsa dirasani karo tangga teparu. Ge lho, kae rambak rabi-rabi kae perawan kasek. Lho. Umur kowe wis widak. Umur kowe wis widak. Aku ndang kepengin duweni kerentek, duweni gegayuhan, dan duwe gawe mantu nglumpukne sanak kadang pamomri mitra. Dulur adok, dulur cedak pengen tak nglumpukke. Lekasane aku ndang pengen mantu awakmu. Aku duwe kekarepan, aku duweni sedya. Muga-muga awakku sing bagas waras, aku iso nggendong putu sing tok lairke. Brahmana mangosum yung ambreng sakti Dharman mingkas osehaneng marago memalakum Resang gonto mastrat mojo langan lalu mangulati Surya mangrangsang baya Surya mangrangsang baya Kumyos Tamara wayanto apa rong enek to, Nduk? Apa rumono wong lanang sing mlebu ana ing atimu kowe meh selawe lho, Nduk, umurmu. Sekolahmu ya wis tuntas. Gonmu nuntut ilmu, golek ilmu ya wis rampung. Kowe iki ngenteni apa? Ngenteni apa? Aku ya babat pisan ora ndungak ing atase kowe nganti prawan. Meh umur 20 taun kok rong enek wong lanang sing nyedaki kowe iki. Jane enek apa?
Atur miturut manut sumaran mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bendoro rinterepan mring proadi Bapak panjenengan mojo ngendika sing kaya ngono ta Bapak saya dadekake cilik atiku sing tak nggo gondhe lan sing tak nggo paugeran lak pangendikaning Bapa Begawan Jayeng Sabdo yen to siji pesti loro judul telu wahyu papat derajat lima donya momo ana panguwasaning Gusti ingkang ngakarya jagat judule manungsa wis diatur ditata lawan Kang Maha Kawasa aja kuwatirake marang anakmu wedok aku Jayeng resmi Bapa yen wis wahyaning mangsa kala tertamtu wae ana wong lanang ingin bakal mengku lawan anakmu aku iki ora ndene ngono to Nduk wong bocah saiki lagi umur aja nek 20 18 19 taun wis gandeng renteng-renteng karo jalanan lah kok kowe meh umur